Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah Tsumma alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin, alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahidan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman rahimani wa rahimakumullah. Usikum fi nafsi wa iyaya bi taqwallah, faqad fazal mu'minunal muttaqun. Haitsu qala tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala nabiyyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qul amantu billah tsumma sakin, Allahumma arhamna bil Qur'an, wa sadaqa rasul karim. Bapak Ibu, adik-adik, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah tsumma alhamdulillahi rabbil alamin. Marilah kita panjatkan dahulu syukur kita kehadirat Allah yang malam hari ini melimpahi kita dengan banyak karunia dan nikmatnya. Wabil khusus kitalah yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk bisa menghadiri pengajian pada malam hari ini, yang saya yakin insya Allah yang datang semuanya sehat walafiat. Sebab nggih sampun ketinggal jenengan niku sedaya sehat walafiat. Sebab wong sehat niku tandane 3. Iso mlaku, iso mangan, iso turu. Kula kersani awit wau sedaya tindak wonten pengaosan dalu menika sedaya enten sing digotong mboten? Enten sing ditandu mboten enten. Sedaya saged mlampah nggih. Niku tandane wong sehat niku iso mlaku. Mlaku iso, terus nggih iso mangan. Wong awake dhewe mlaku rene nggih golek ayo aku dhewe wangi. Wong awake dhewe niki golek mangan. Termasuk sing nyekel mic nggih golek. Oh tak antem lho Ibu. Bapak Ibu, niku tandane wong sehat nggih, iso mlaku, iso mangan. Pengajian golek mangan niku etuk ora to? Etuk ora? Etuk kok ora etuk piye to, Pak? Ning nggih aja terus-terusan. Mengko nek ana panganan ora teko pengajian. Niki nek senen nggih mboten semanten niki Pak mungkin. Mboten enten, paling nggih 50. Tapi nek ngangge sate bakar kalih tengkleng, nah niki wong 700 nggih enten niki. Nggih Pak nggih. Kira-kira Senen jeng ben nggih semanten saged mboten? Gayamu. Gelem rawuh apa ora? Nek ra nganggo sate gelem teko apa ora? Ora yakin aku. Wong aku ya sok ora teko. Bapak Ibu, lho, wong Indonesia niku Bapak Ibu memang senengane dahar. Sampai kota-kotanya saja Indonesia itu terkenal dengan makanannya. Soto Semarang, gudeg Jogja, sate Madura, empek-empek
Palembang. Gitu. Napa melih? Ayo. Hah? Lah nggih, wong Indonesia niku memang menteri perbadokan dadine. Nek bangsa daharan niku rame. Pengajian kok nganggo sate bakar ya oke. Muga-muga ngaten iki nggih seminggu pisan. Cocok mboten Bu? Cocok. Cocok ora Pak? Aku sing ora cocok. Lah kowe pengajian ra golek ya aku golek sate bakar ngoten. Bapak Ibu yang saya muliakan, nggih, iso dahar alhamdulillah. Terus napa? Barang wasiat niku iso mlaku, iso mangan, iso turu. Niku tandane wong sehat. Ora iso turu niku ngombe obat kok nggih. Wong iso turu berarti sehat. Turu niku wong Islam ngibadah. Nyambut gawe kesel turu ngibadah. Dakwah kesel turu ngibadah. Mula nek pengajian kok wonge turu ya aja diganggu sebab wonge lagi ibadah. Ganggu wong ibadah hukume dosa. Nah iki wonge melek, Pak. Mengko ibadah meneh wong niku. Bapak Ibu yang saya muliakan, kita berada di bulan napa niki, Mbak? Dzulhijjah. Bulan Dzulhijjah itu bulan yang sangat ditunggu-tunggu oleh para ulama kita untuk ditakzimkan. Karena di bulan Dzulhijjah itu berkumpulnya rukun Islam. Kita kemarin sholat Idul Adha. Nek mriki dinten apa Mbah mriki kalau wingi? Sabtu. Enten sing Minggu mboten? Enten. Padu ora? Berarti elok wisan kan. Nggih Pak nggih. Niku enten nek tiyang niku Setu karo Minggu sholat Idul Adha ini ora padha niku padu. Padahal sholat Idul Adha niku hukumnya sunnah saja. Neng renek ceritane wong padu perkara sholat subuh. Enek apa ora? Ora tau enek. Wah kira sholat subuh ayo padu. Ora. Tapi nek beda sholat Idul Adha ne padu niku aneh. Sholat subuh niku hukume napa? Wajib. Idul Adha sunnah. Amalan sunnah tidak pernah mengalahkan amalan wajib. Tapi nek beda sing salate dinane, salat Idul Adha padu. Tapi nek sing ora tau salat malah ora tau padu. Ayo padu yuk. Ki wong jen salat karep kula ngoten lho Pak nggih. Maka kata dokter Buya Hamka itu Pak, kalau mau lihat orang Islam, datanglah ketika salat Idul Fitri, Idul Adha. Niku wong Islam niku kathah mboten? Oke no. Gitu. Salat Idul Fitri banyak sekali. Idul Adha ya banyak. Okay. Tapi kalau mau lihat orang yang beriman kata beliau, lihatlah ketika sholat subuh. Sholat subuh itulah orang-orang yang beriman. Mulai ibu-ibu, Bu, pengen porang ndek mantu sing soleh. Sing minimal kaya aku ngene iki. Pengen pora. Nek pengen tak kandhani goleke carane jenengan rawuh teng masjid salat subuh. Kule ana bocah sing salat subuh sregep dadekno mantu, tak jamin insyaallah saleh. Ning masalahe sing salat subuh niku bocah-bocah umur 70 tahun. Jenengan kersa apa ora? Ah niku repote masalahe. Nggih. Bapak Ibu yang saya muliakan, berkumpulnya kebaikan di bulan Dzulhijjah karena rukun Islam ternyata berkumpul pula di bulan ini. Ada sholat Idul Adha, okay? Ada sholat, kemudian ada yang namanya puasa Arafah, ada yang namanya ibadah zakat atau sedekah. Sedekah kita adalah menyembelih hewan udhiyah. Bapak Ibu kemarin Idul Adha itu dagingnya sithik wakeh. Akeh. Sithik. Pengen pora supaya itu dagingnya oke. Pengen pora tak kandhani carane. Pengen. Nah yo nek pengen itu daging sing oke ya korban.
Ora kurban kok pengen daging akeh ya aneh kowe. Nggih. Nggih no, lho Pak, enten tiyang niku seneng poso Ramadan. Wonge poso mboten? Poso. Tadarus apa ora? Tadarus. Salat raweh mboten? Salat raweh berarti kan jumbuh niku. Aku seneng Ramadan, iya poso, iya salat raweh, ya tadarus. Berarti kan cocok niku. Wong ngomong seneng Ramadan nglakoni ibadahi. Nek nggih enten tiyang niku seneng ibadah kurban, ning ora tau kurban. Wonge teko. Lor apa kidul? Madhep kulon. Oh, berarti aku dhewe. Nggih Pak nggih. Aneh ora ngoten niku. Yo aneh no, jarene seneng ibadah kurban ning ora tahu kurban, berarti memang cuma kurban perasaan. Ora tahu kurban, pengen dagingnya akeh. Wonge ya teko iki nganggo silbab wonge. Nek pengen akeh nggih gampil ta jane Pak. Oh jam 7 neng Muhtadin. Monggo jam 8 pindah neng Badawi. Monggo jam 09 pindah neng ngene neng Jami to. Monggo jam 10 neng ngene Pak Muhtari kono neng Sawung Galing. Monggo rada awan sithik neng Beton. Dadi itu pirang girih niku. Iya. Bapak Ibu yang saya muliakan, di bulan Dzulhijjah ini ada ibadah namanya ibadah haji. Maka berkumpulnya rukun Islam di bulan Dzulhijjah ini, para ulama sangat menantikan bulan ini. Ya mudah-mudahan Bapak Ibu yang berkorban, insya Allah semua korbannya diterima oleh Allah. Yang belum berkorban, mudah-mudahan saya doakan paling lambat ya tahun depan sedaya iso korban. Allahumma amin. Bapak Ibu saya muliakan, Syekh Muhammad Said Al-Qahtani beliau pernah berkata, a'dhamul mu'jizat fi hadzal ahdath Al-Qur'an. Mukjizat terbesar untuk umat hari ini itu adalah Al-Qur'an. Al-Qur'an itu mampu menjawab seluruh masalah yang kita hadapi, Bapak Ibu. Sebab alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Donya niki sing kula panjenengan sami lenggah wonten kursi ngidak bumi niki Pak. Donya niki isine ujian. Ya, siapa memberikan ujian? Ya Gusti Allah. Nek pengen ngudari ujiane ya manuta karo Quran, karena Quran itu yang menurunkan Allah. Permasalahan besar manusia itu semua dapat diselesaikan dengan mukjizat terbesar umat, yaitu Al-Quran. Paling tidak Bapak Ibu ada 4 permasalahan yang besar yang dijawab oleh Al-Quranul Karim, kata beliau. Yang pertama, idza sya'arta bittiba'is syahwat faraji hisabaka ma'as shalah. Kalau kamu merasa selalu mengikuti syahwat, maka cek hubunganmu dengan sholat, karena ketemu ayatnya di dalam surat Maryam ayat 59, fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah wattaba'us syahwat. Maka datanglah generasi-generasi setelah generasi yang terbaik, sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, terus semakin jauh dengan generasinya Nabi, generasi yang nyepeleknya sholat, Mbah. Wong nek nyepeleknya sholat itu nanti akibatnya mesti nuruti syahwat. Nah, syahwat kita itu macam-macam, nggih. Ada orang yang syahwatnya itu diturutin karena nuruti mangan. Senengane mangan. Tur ngerti nggon panganan sing enak niku ngerti. Oh nek mangan soto ning kene, tapi ora ngombe sebab ngombe sing paling enak teh niku ning kono. Dadi arep mangan soto ngerti sing paling enak sotone ngendi, ngombe teh sing paling enak ngendi ya ngerti. Apal niku kuliner niku. Nggih. Arep mangan pecel, oh aja ning kene, ning kono. Nggih ta? Arep mangan sate kambing sing paling enak dhewek apal.
Ngapunten nggih, nek gaweane nuruti daharan, ning ngantek nglalekke ibadah itu namanya nurutin syahwat. Nggih. Wonten tiyang niku bendina kur mancing wae, ora tau blonjo bojone. Wonge teko. Bojomu teko, Bu. Wonge ndingkluk Ibu. Piye tutuke apa ora? Anak kur mancing ora tau blonjo bojone dolim mboten? Dolim niku nuruti syahwat. Anak niku tiyang pit-pitan wae bendina. Ora tau salat. Salate ilang gara-gara pit-pitan niku boleh, buat kesehatan. Tapi nek ngepit wae terus ora tau salat, lah itulah nuruti syahwat. Jadi yang diatur niku mancing boleh, pit-pitan boleh, dahar sing enak boleh, tapi jangan sampai melalaikan ibadah. Ya kaya niki, Pak, niki ibadah komplit. Wis pengajian tur dahare enak. Lah ngoten niki cocok kula ki. Cocok ora kowe? Cocok, aku ya. Heeh. Padha ngenten nggih. Niki ibadah niki. Penak. Ya. Maka ada orang tuh nuruti permainan dolanan wae. Wis dolanan HP niku kadang ora guru bocah SD SMP lho, Pak. Wong tuwa niku nggih enten dolanan. Nggih to, wonge teko niki. Kok ngau kupluk. Nglatih aku wonge. Lah wis tuwek main Mobile Legends lho, Pak itu. Itu nak yo rada keranjingan to niku bahasane. Mabar karo cah cilik-cilik ngapunten lho nggih. Niku nek cara dipundhut sik nek umume kan yo sing tuwa sik. Nggih to, sing enom kan rada keri, sanajan nggih jane urung mesti. Nggih to. Lah wong wis semono sepuhe lho, malah ora salat ning masjid, malah HP-ne diputer. Wah, ngoten niku. Ya Allah, niku nuruti syahwat. Napa melih kaitane syahwat kalih seksual? Naudzubillah. Bapak Ibu, orang kalau sholatnya nggak beres, mesti mohon maaf seksualitasnya tidak beres. Karena sholat itu akan mengatur syahwat kita. Maka kalau dulu Pak, nek enek wong lanang niku kalih wong wedok kok selingkuhan niku cara dandanine nggih beda. Nek wong lanang kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma niku nek wong lanang kok selingkuhan modele niku didandani salat TC. Niku dikarantin 40 dina 40 wengi. Digawa ning masjid dandani salate. Dadi ken ora mleroki bojone wong liya. Bab salate ra beres niku. Nek salate beres ora mungkin terjebak syahwat. Wong nek salate ketoke sregep, nganggo kupluk, nganggo jubah, neng barang tekan kamar kok ndelok gambar porno, niku ngapunten nggih, salate mboten ditampa Gusti Allah. Karena salatnya tidak bisa menahan syahwatnya, berarti salatnya gagal itu. Ya, karena kalau salatnya beres, mesti dia terjaga matanya dari melihat yang bukan miliknya. Kata Pak nggih, mulane Ibnu Abbas dikarantin. Jadi sistem karantin itu sudah diterapkan dahulu Pak, zamannya Abdullah bin Abbas itu wong lanang dikarantin 40 dina 40 wengi ning masjid dandani salate. Nggih. Maka salat itu penting. Wong la islaman liman tarokas salat. Tidak disebut orang Islam orang yang tidak salat. Ning nggih enten tiyang niku jarene wong Islam ning ra salat, ning wong ora teko niki. Nggih. Ngakune Islam ning ra tau ketok ning masjid niku dicurigai Pak jane. Jane Islam neng kok ora tau salat. Nggih, bab tandane wong Islam niku salat. Lah nek wong Islam kok ora salat, kuwi marake wong Islam bingung. Wancine dheweke mati, dadi bingung iki disolatke apa ora. Nek jenengan tanggamu ora tau salat, terus mati, tok salatke apa ora? Tok salatke apa ora? Salatke? Lah iya rasa glundungke wae. Nggih Bang nggih. Lah ngopo tiwas disolatke wong ora tau salat? Itu dia bukan muslim itu. Nggih mohon maaf Pak, rada kenceng nggih. Lah niku pripun? La islaman liman taraka salat. Tidak disebut Islam orang yang tidak salat, sebab tandane wong Islam mesti salat.
Mula kudune masjid niku kebak. Ning sak RT enek wong 77 kakak, tapi nek ning masjid paling 20 kakak. Nggih, niku berarti dereng mudeng. Oh, ternyata salat itu pentingnya untuk sebagai stempel keislaman kita. Nek wong lanang salate didandani, nek ibu-ibu kok selingkuhan. Nek ra wong kene iki. Ora enek, mosok enek. Nggih to, wong wedok nyawang bojone wong liya wong lanang nglewar niku. Bab nyawang bojone tangga ketok bagus, nek nyawang bojone dhewe ketok wedhus. Wah niki kudu ditandani napa niki? Ya salate, aurate. Kenapa wanita itu kok jadi serong? Mohon maaf, cara macake kleru nggon. Nggih to Pak nggih. Lho, titeni bojone dhewe Pak nggih nek njagong, ayu apa ora Pak? Ayu, kabeh dienggo. Sing apik-apik dienggo kabeh. Gomis ya sing apik, kudung ya sing anyar, sepatu ya sing apik, nganggo tas barang nek njagong niku. Ibu-ibu nek njagong kok nggo tas ngopo to, Bu? Ngopo? Lah niku kadang kula ndek gawe niku kadang sambat kali kula. Ndek gawe mesti kok sosise kurang. Lah sing berpeluang jipuk sosis sapa niku? Bapak-bapak ora tau nggo nggih Pak nggih? Ora tau ibu-ibu? Heeh. Nek sop ora tau kurang niku. Ora iso ya. Dai. Bapak Ibu, nek wong wedok niku kok selingkuhan ngapunten mergo aurate kebablasen sing buka. Mula ditandani aurate. Nek katokan cendak kon katokan dawa. Katokan dawa kok jek nglewar ya disayaki. Sayaki jek nglewar kon nganggo jilbab. Lah kok jek ngeyel tambah dawa. Kurang dawa dawake meneh. Kurang krukup dikrukupi cadar. Lah kok jek nglewar dikrukup kabeh. Pelop ra ketok ngoten niku lho Pak nggih. Lah niku mergone dheweke disawang wong lanang liya, dheweke ketil-ketil ngoten niku terus marake selingkuh. Lah ketoke wong cadaran genit nggo kathah lho Pak niku. Ketoke nggih apa kowe iya kowe ora nggih tak totok lho kowe engko. Wonge cadarane ngoten niku padha wae jelalatan. Wong nek nganggo cadaran wong jelalatan biasane mesti rupane elek niku wis. Nggih Pak nggih. Lah iya. Wong dicadari kok jelalatan. Auzubillah. Mulai ibu nek nganggo jilbab nggih sing syar'i. Imam Malik bilang minimal pakai jilbab itu tangane ibu-ibu kuwi ra ketok niku. Karena tangannya ibu-ibu itu termasuk ya aurat itu, kecuali telapak tangan. Tangannya kan aurat, maka ditutup. Kan begitu? Ditutupi. Jilbabnya minimal tangannya tertutup. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, nah karena kita memang dulu ya urung ngerti agama, karena cek cilik ya senengane orang ngaji malah nyanyi. Kadang guru-guru TK kita itu ya ngajarinya ora patek bener gitu. Orang ngajari ngaji, ngajari malah nyanyi ya niku. Lagune gitu, serong ke kanan, serong ke kiri, ya bar gede dadi pelakor. Itu ngajari lah bener apa niku. Nah, lagu-lagu ini kalau naik delman istimewa kudu duduk di kurang ajar apa ora duduk di muka. Lah iya. Kira ibu nek duwe anak yo ndulang yo ngapusi nganggo nyanyi barang kok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam mimik susu. Loh bayi niku sak donya. Ya awan ngombe susu, bengi ngombe susu. Nek bayi awan kok mangane nasi bengi ngombe susu niku dudu bayi niku. Apa? Buyumu kok kecut ngono ta kowe? Nggih Pak nggih. Lah iya. Bapak Ibu saya muliakan, maka jangan sampai terjebak dalam pornografi. Kalau terjebak dalam hal seperti itu, mohon maaf perlu ditandani sholate. Maka Nabi Ibrahim pernah berdoa, Rabbid ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal doa. Nabi Ibrahim itu berdoa, ya Allah, jadikanlah anak dan cucuku itu adalah orang-orang yang mendirikan sholat. Itu dongonipun Nabi Ibrahim.
kepada anak-anaknya. Dan kita lihat Nabi Ibrahim itu anaknya sholat enggak? Sholat itu. Anaknya dua loh, Ishak dan Ismail. Anaknya dua, sholat kabeh, ora seneng Pak. Maka kata ulama kita Hasan Al-Basri, tidak ada kenikmatan yang lebih nikmat dalam hidup selain melihat anak dan istri semuanya sedang melakukan ibadah yang taat. Kaya ngaten iki lho Pak, jenengan tindak pengawasan kali bapak, kali ibu, kali putra, kali putu mangkat kabeh pengajian. Niku nikmat yang paling nikmat itu ya ngaten niku. Terus madang mulai sangoni lho piye. Sangoni apa ora? Wong ora ceramah disangoni. Ya sing disangoni ya sing. Apa ora to Pak aku kok. Jojo ora monggo. Bapak Ibu, ya, maka ini yang perhatian kita. Ibnul Jauzi bilang, wa mata balagha sabi walam yakul lahu himmah tahussuhu ala iktisabil ilmi ba'd fala kalahu. Nek enek anak-anak kita itu Pak, tambah gede bocahe, tambah dhuwur, tambah lemu, gitu. Modot bocah neng tidak bertambah semangatnya di dalam dinnya, ora semangat sholat, ora semangat ngaji, ngapunten nggih Pak nggih, itu nanti kata Ibnu Jauzi hanya akan menjadi celengan bencana di hari kiamat. Sok neng akhirat padu kalih bapake. Karena anaknya tidak tumbuh bareng fisiknya dengan ruhnya. Ya kudu tambah fisiknya, ya kudu tambah semangat Islamnya. Muga-muga anak-anak kula panjenengan sami nggih sedayanipun saged dados anak ingkang saleh salehah. Amin. Yang kedua kata beliau, idza sya'arta bisyaqa wa 'adamat taufik faraji hisabaka ma'a ummika. Kalau bapak ibu merasa hidupnya kok sengsara, ya kurang mendapat hidayah karena nggak senang dengan hidayah, kemudian perangainya itu kasar sehingga orang tidak senang kepada dirinya, kata beliau, mohon cek hubunganmu dengan ibumu. Ketemu ayatnya di dalam surat Maryam 32, wa barram biwalidati walam yaj'alni jabbaron syaqiyya. Dan berbakti kepada ibuku, dan dia Allah ketika saya itu berbakti kepada ibu, Allah itu menjadikan saya orang yang tidak sombong dan celaka. Wong sombong niku Pak dua, batarul haq wa ghamtun nas, niku wong sombong. Apa itu? Menolak nasihat, menolak kebenaran dan merendahkan orang lain, itu orang sombong. Wong sombong niku ciri-cirine ora gelem pengajian. Nanti saya takon iki insyaallah mboten sombong. Nek wong sombong niku karena tidak mau dinasihati dan menjauh dari nasihat. Cuma nasihat itu ya gampang kalah itu. Nah, nasihat itu ringan, apalagi di depan bapak ibu enek snack, ya toh. Pengajian karo snack menang pundi? Menang snack. Pengajian karo HP lagi ditutup. Menang pundi? Menang HP. Lo ibu-ibu bapak-bapak pengajian itu ya aja dolanan HP. Bapak-bapak sing dolanan HP tak dongake muga-muga bojomu tambah galak, Pak. Ibu ya ngono, nek kowe dolanan HP tak dongake bojomu rabi meneh. Amin. Engko nek wis ibu-ibu, bapak-bapak ngrungokke pengajian ra dolanan HP, muga-muga mubaleke sing rabi meneh. Kok ora ngamini kowe? Ora, ya wis. Bapak Ibu, maka Umar bin Khattab pernah bilang, la khaira fi qaumin laisu binasihin. Tidak disebut masyarakat yang baik kalau masyarakat itu tidak bisa menasihati orang. Jadi jenengan iku nggih kudu iso menasihati orang lain supaya paling tidak di masyarakat itu ada sebagiannya bisa memberikan nasihat. Walal khaira fi qaumin la yuhibbunan nasihin, dan tidak ada kebaikan dari masyarakat kalau tidak mencintai orang yang memberikan nasihat. Jadi bapak ibu niku kudu seneng karo wong sing ngei nasihat, kudu mencintai orang yang memberikan nasihat. Kira-kira ibu-ibu mencintai saya tidak? Oh tidak? Oh tak antem loh kowe. Nah iya,
Nyeredeng ibu-ibu senengane. Bapak Ibu yang saya muliakan, maka orang yang kasar perilakunya, uang kok karo dheweke ra seneng karena perangainya kasar. Ya, dikandani ra gelem. Muake pengajian mboten purun. Itu karena mohon maaf, hubungannya dia dengan ibunya itu enggak beres. Maka kata beliau, dicek hubunganmu dengan ibumu. Kowe karo ibumu piye? Bekti napa ora? Nek bakti sama ibu, insya Allah perangainya akan santun. Orang yang berbakti kepada ibunya, kalau dia laki-laki, mesti sama istrinya nanti akan sayangnya luar biasa. Karena anak-anak kita itu sama orang lain boso, tapi mbokne dhewe ora boso. Lah ibu-ibu ya marahi ngono. Ibu-ibu nek karo bakul cilok boso apa ora? Boso. Nek karo bojone ora. Nek kok kowe nyatane gitu. Karo bakul cilok e boso niku. Pinten, Pak? Tumbas 2.000 nggih. Wah, omongane penek. Nek karo bojone ora boso. Mulai ibu-ibu ngapunten nggih, anak-anak melihat itu akhirnya. Oh, lah mboke karo bapake karo bojone ora boso, akhirnya nggih anake melu ora boso. Maka saya muliakan, kata ulama kita Sufyan Ats-Tsauri, beliau berkata, man waqara walidayhi ta'ammadat umruhu wa jama'a amruhu wa wahaba lahu waladun yuwaqqiruhu. Siapa yang berbakti kepada orang tuanya, 1 akan ditambah panjang umurnya, 2 akan dirapikan urusannya, 3 akan diberi anak yang berbakti kepadanya. Karena apa, Pak? Orang birrul walidain itu karena dinun wa dainun. Orang berbakti kepada orang tua itu karena din dan dain. Din itu agama, dain itu hutang. Kenapa din? Karena takhuduka ilal jannah. Berbakti kepada orang tua itu nanti kita akan bisa masuk surga. Dan dia karena dain, dan berbakti kepada orang tua itu utang, Pak. Kenapa hutang? Sesuk dibayar kali anake. Nek jenengan karo wong tua bekti, sok ben kowe duwe anak sing bekti kali panjenengan. Lha bapak iku duwe anak kok beling niku aja nyalahke anake sik, wong dhisik awake dhewe ya. Beling. Wonge konangan sakniki. Oh, mula anakku beling, wong aku ya beling. Maka mohon maaf, kita beristighfar bersama, mudah-mudahan Allah tidak membalas kelakuan kita yang jahat kepada orang tua kita, sehingga Allah itu memberikan anak yang tidak baik kepada kita. Ya. Maka assalamualaikum. Birru abaikum tubarriukum abnaakum. Berbaktilah kalian kepada orang tua kalian, karena nanti kalian akan mendapati anak-anak kalian berbakti kepada kalian. Ibnu Umar niku anak Umar bin Khattab. Niku nek dahar ora wani sak meja kali ibuke. Kok ora wani? Sebab nek arep njumpuh lawuh niku khawatire ibuke ya pengen kuwi, ternyata dijipuk sik kewo. Maka tidak berani satu meja dengan ibunya. Tapi anake dhewe kira-kira mau ngono ki, Pak. Iki wis madang kabeh iki. Adintekke niku. Ya. Ya anak-anak kita itu kok begitu nggih. Nah, kurang adabnya. Kalau Ibnu Umar itu rawani, Pak. Saya nggak mau makan sama ibu, nanti nek tak jumput tempene ternyata ibu ya pengen tempe kuwi. Mengko kalah dhisik karo aku, wong cepet aku, maka tidak berani satu meja dengan ibunya. Nabi Ismail, apalagi itu. Nabi Ismail itu anak yang sangat berbakti kepada orang tuanya. Loh, nek dadi Ismail niku nek nesu jane nggih pantes lho Pak niku. Jenengan bayangke Pak niku, Ismail niku awet ijik ning kandungan ibunya. Ibunya namanya siapa? Siapa, Bu? Hajar. Itu ketika dari Mesir ke Mekah itu, di dalam kandungan sampai di kota Mekah ditinggal apa niku? Ditinggal sama Nabi Ibrahim. Sampai Ibunda Hajar itu sampai, "Ya Ibrahim, kamu tinggalkan kami di tempat yang gersang seperti ini, nggak ada minuman, nggak ada orang. Jenengan wani Pak ninggalke bojomu ning alun-alun sewengi wani mboten? Kowe wani ora ngeculke bojomu?"
Tok culke ning alon sewengi wani mboten? Wah, tega Pak berarti kowe. Ya nasibku ndek ngon-ngon kaya ngene kowe. Ya ta. Awak dhewe mesti rawani to, Pak. Mosok bojone diculke ning alun-alun sewengi wah rawani. Niki ditinggal ning padang pasir lho, Pak. Mboten enten omahe, ora enek wedange. Mboten enten buah-buahane. Tapi apa? Kemudian Nabi Ibrahim itu dijawil sama Ibunda Hajar. Apakah ini perintahnya Allah? Nabi Ibrahim baru bilang, "Na'am, iya." Kata Ibunda Hajar, "Iya wis, nek kuwi perintahe Gusti Allah, Allah tidak akan menyengsarakan kami." Itu istri yang solehah modele ngeten iki, Bu. Pokoknya didhawuhi Gusti Allah mangkat. Nabi Ibrahim mboten wani mengo. Nek mengo khawatir mboten tegel. Baru sampai jauh Nabi Ibrahim ngangkat tangan. "Iya Allah, saya tinggalkan istriku tercinta dengan anak yang masih dalam kandungan. Berikan kepada mereka kemakmuran hidup, berikan buah-buahan, berikan air." Aneh Pak niku. Neng padang pasir njaluk buah-buahan yang semua buah di dunia itu kumpul di mana letaknya itu? Ya di sana tuh di Mekah itu. Ora enek uwite, ning enek wae. Dadi ora angel-angel nandur ning enek wae. Doanya Nabi Ibrahim. Gitu loh, Pak. Ya. Maka ketika Nabi Ismail sudah menginjak dewasa, bapaknya bali ini. Gitu. Nabi Ismail sudah punya istri. Pas dakwah, bapaknya datang. Nabi Ismail tidak ada, yang ada cuma istrinya. Istrinya tidak tahu kalau itu bapaknya Ismail, Nabi Ibrahim marotuane. Ditanya itu, "Gimana kabarmu, Nduk? Hidup dengan Ismail?" Apa jawabnya? Nggih kurang, Pak. Apa-apa larang. Kaya saiki nggih, Pak, nggih. Napa-napa larang. Ibu-ibu nek ndonga niku sing ringkes mawon, aja nridik-nridik. Sing penting apa-apa larang niku mboten masalah, sing penting iso tuku. Ya Allah, sing penting iso tuku ngoten mawon. Niku dongane ringkes niku. Arep lombok larang ya iso tuku, lenga larang ya iso tuku. Dadi ora usah bingung, sing penting iso tuku. Maka kemudian Bapak saya muliakan, Nabi Ibrahim ya melihat Ismail punya istri kok tidak qanaah, maka dia sampaikan, "Nanti kalau Ismail datang, tolong sampaikan kepada Ismail ganti palang pintunya." Tu kondur, Nabi Ismail datang, tanya, "Mau enek tamu pura?" "Bu, bojone niku lho, bojone Ismail." "Enek." "Sopo?" "Wong ciri-cirine ngene wau." "Wah, kuwi bapakku." Oh kaget ya, tiwas mau ngelek-elek Ismail ternyata marotuane dhewe. Lah bapakku mau meling apa? Kon ganti palang pintu. Nabi Ismail niku cerdas. Wow, kon ganti bojo. Mula nek bojo niku angel didandani ora qanaah, apike piye to? Apike piye, Pak? Jolke. Sesuk aku neng klithikan, Pak. Kula cangkinge nggih. 50-an ta umure niku, kula jolke lawean loro mengke. Cocok, Pak? Neng kono ora cocok karo kowe, Pak. Sing gelem karo kowe ya sapa, Pak? Bapak Ibu yang saya muliakan, itu setelah beberapa waktu yang kemudian Nabi Ibrahim datang lagi itu ngejak taren Ismail. "Saya itu dapat mimpi kon beleh kowe. Piye menurutmu?" Itu nak kira-kira Ismail wonge mboten saleh, Bu. Mesti nggih wangkal niku. "Piye to, Pak? Kowe iki ketaku cilik ora tau ngopeni, tilek aku yo jarang-jarang. Aku duwe bojo, kowe kon nyerekke, bareng saiki kowe teko modal mimpi arep beleh aku." Kira-kira nek Ismail nesu pantes mboten? Pantas. Tetapi Ismail tidak marah, tapi justru mengembalikan kepada ayahnya, "Ya Abi, kalau itu dawuh Gusti Allah ya angkat." Kan begitu, Pak. Jadi anak yang berbakti itu luar biasa. Ya mudah-mudahan anak kita juga demikian, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang ketiga, idza sya'arta biddaikil is
Faraji hisabaka ma'al Quran. Kalau hidup kita itu sempit, kemudian boten seneng, itu karena kita disuruh ngecek hubungannya dengan Al-Quran, karena ketemu ayatnya waman a'rada an dzikri fa innalahu ma'isyatan dhanka. Siapa yang berpaling dari Al-Quran maka akan dibuat hidupnya itu ora seneng. Duite akeh neng ora nyaman, mobile akeh neng mboten seneng, bojone akeh piye kur siji galake kaya kowe ngoten. Bojone duwe neng ora seneng. Nah itu kenapa Bu? Mohon maaf, karena jauh dari Al-Quran. Orang yang jauh dari Quran itu nanti mesti hidupnya dibuat oleh Allah sempit Pak. Maka kita itu harus selalu banyak-banyak membaca Quran. Maka Khalid bin Walid itu Saifullah itu pernah mencium Al-Quran karena pekewuh Pak. 3 hari 3 malam itu tidak membaca Quran. Qad mana'ani minat tilawah al-jihadu fi sabilillah, kata beliau. Sungguh telah menghalangiku membaca Al-Quran tilawah itu karena sedang sibuk jihad sabilillah. Jadi wong jihad sabilillah niku kan jane taruhane nyawa Pak niku. Ora maca Quran memper wong lagi perang kok. Nek ra baca dibaca, nek ra nembak ditembak, nek ra mateni dipateni. Enggak sempat baca Quran karena sedang jihad, alasan yang masuk akal. Maka beliau 3 hari itu akhirnya megang Quran dicium. Mohon maaf Quran, saya 3 hari 3 malam tidak membaca kamu. Lah nek awake dhewe Pak ora jihad, terus kok ora maca Quran, iku kira-kira pripun alasane napa? Ora maca Quran ning ndelok sinetron Ikatan Cinta 2 jam. Wonge teko ta iki? Madhep ngalor. Apa ngetan? Madhep ngulon aku ora tau no. Oh kono ta? Oh mburi enek to niku. Ndelok bal-balan kuat. Cepak wedang kopi karo kacang ngenteni bal-balan mangkat, tapi nek maca Quran 3 ayat wae motone ngantuk niku motone maksiat niku jenenge. Moto niku nek maksiat dijak taat angel Pak niku. Ndelok bojone dhewe blureng, ndelok bojone tangga padang. Nggih ta? Niku lho Pak, ndelok HP ngantek wengi kuat, maca Quran 2 juz njungkel apa niku. Lah wong sak rukuke sujud tok wonge. Sak rukuk terus nglepak sujud tok niku. Berarti memang motone moto maksiat, nek dijak maksiat kuat, tapi nek dijak taat mboten kuat. Maka ada ulama kita itu, Abu Bakar bin Ayyas seorang tabi'in. Itu sakaratul maut Bu. Ketika sakaratul maut itu Pak, istrinya nunggu, kemudian anak-anaknya nunggu, kerabatnya nunggu. Wong jenenge wong arep mati do mesake, ditangisi itu. Nah, ketika beliau ditangisi keluarganya, beliau bangkit itu. Kalian tidak usah menangisi saya. Dia tunjuk itu. Di kamar ini saya telah menghatamkan Al-Quran 13.000 kali. Bayangke Pak, anak-anak wong iso khatam 13.000. Itu kira-kira piye, berarti sangune mati kan wis komplit nih. Maka dia sampaikan, ya istriku kamu tidak seperti saya, anak-anakku kamu nggak seperti saya, kerabat-kerabat sedulur kamu nggak seperti saya, kuat ngatam ke Quran 13.000 loh Pak niku. Maka tangisi dirimu sendiri, jangan tangisi saya. Iya saya mau mati, tapi saya punya bekal itu 13.000 khatam Quran. Ya. Maka saya muliakan, ayo kita kembali kepada Al-Quran, dibaca supaya kita itu bahagia. Maka ada orang mendatangi Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, kam naqra minal Quran. Kita itu kon maca Quran sepiro kae. Maka kata beliau, biqadri bima turid minas sa'adah. Lah kamu itu pengen bahagianya seberapa ya, baca yang kamu kuat. Kowe nek pengen bahagiamu guru sak lembar yo sak lembar wae. Tapi nek kowe pengen bahagia banget yo khatamno. Semakin banyak kita khatamkan Quran, itu semakin kita bahagia. Yang terakhir Bapak saya muliakan,
idza sya'arta sha'ubatin fit ta'ah faraji hisabaka ma'a ta'amal ladzi tanawalna. Kalau kita merasakan salat niku abot, puasa abot, sedekah nggih abot, nggih to. Pokoknya amal-amal taat niku kok abot, maka kata beliau, kamu cek hubunganmu dengan makanan yang kamu makan. Karena ketemu ayatnya, ya ayyuhar rusul kulu minats thayyibat wa'malu shalihan. Makan yang baik-baik, habis itu kerjakan amal soleh. Wong niku nek salat abot, maca Quran abot, zikir ora kuat, sedekah abot, gitu. Pengajian ora tahu teko. Yang disuruh cek apanya, Pak? Itu makanannya. Bisa jadi makanan yang kita makan itu tercampur barang yang haram. Barang yang haram itu membuat diri kita susah untuk beribadah. Maka ayatnya jelas, sebelum beramal soleh makan yang baik dulu ya Rasul, itu kata Allah. Dimakan-makan yang baik baru nanti bisa beramal soleh. Maka kita cek hubungan kita dengan makanan, apakah jangan-jangan kalau kita mohon maaf Pak ngiras nggih nek neng warung ngapunten lho, nek warunge mboten enten tondo halale nggih ampun mlebu tondone halal, oh ternyata wong Nasara nggih enten niku warunge mie ayam barokah, ning sing dodol wong Kristen nggih enten. Mula ngecek, oh sesuk ora bali wong sing dodol dudu muslim. Lah kok sing dodol wong ora kudungan nggih aja bali golek sing muslimah. Itu namanya menjaga diri dari makanan yang haram. Ditawakali kan tele Pak. Nek wis enek halale sing dodol ya kudungan, ternyata wonge nggih ora cetok. Lah niku jenenge nasib. Nggih Pak nggih. Sing penting pun usaha dijaga makanannya. Karena makanan yang haram itu memberatkan ibadah kita. Bapak Ibu yang saya muliakan, maka harta kita itu jangan sampai kecampur dengan yang haram. Kalau kecampur dengan yang haram, itu nanti diri kita juga akan hilang barokahnya. Makanan yang haram membuat doa kita tidak terkabul. Makanan yang haram membuat diri kita itu susah untuk taat kepada Allah. Maka Bapak Ibu saya muliakan, ini yang saya bisa sampaikan. Mudah-mudahan bisa bermanfaat. Yang mudah-mudahan kita semua menjadi pribadi-pribadi muslim dan muslimah yang taat kepada Allah. Mudah-mudahan habis pengajian ini semangat kita untuk ibadah, ya sholat, ya pengajian itu bisa tambah. Dan mudah-mudahan Allah berikan anak-anak kita anak-anak yang soleh dan solehah, dimudahkan kehidupan kita berlanjut sampai jannah. Allahumma amin. Barakallahu fiik. Mudah-mudahan bisa bermanfaat. Yang benar hanya dari Allah, salah tentu dari saya pribadi. Wa akhiru da'wana alhamdulillah wabillahi taufiq wal hidayah ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.